Rencana takziah utawa nglayat sing dilakokno rombongan warga teko Kecamatan Bancar malah dadi duka. Motor Isuzu Elop sing ditumpaki njegur nok sawah dalan Jatirogo Jepon, Kabupaten Tuban. Akibatnya siji wong mati nok lokasi kedadean, sawentara liyane ngalami catu-catu. Suasana bingung karo tangis nok lokasi kedadean Desa Sido Asri, Kecamatan Kenduruan, Kabupaten Tuban, Selasa esuk. Montor Isuzu sing ngangkut 13 wong iki ape nuju nok omahe dulure kanggo nglayat. Tapi pas lewat dalan lurus, Elop sing ditumpaki Damin warga Munjuran, Kecamatan Bancar iki njajal ngendoni sepeda motor teko arah sing berlawanan. Pengemudi sing banting setir ngiri sampai ngguling terus njegur sawah. Warga sing ana lokasi kedadean langsung ngewangi, tapi wong lanang sing jenenge Wasir warga Dusun Mudun Bancar mati nok lokasi kedadean. Sawentara 12 liyane ngalami catu-catu sing kudu digawa nok Rumah Sakit Ali Mahsyur Jatirogo. Polisi wis nglakokno olah nggon TKP ambek ngamano kendaraan kanggo barang bukti. Kasus kecelakaan tunggal iki saiki wis diawasi ambek unit Gakum Satlantas Polres Tuban. Sawentara korban sing ngalami catu ijek nglakoni perawatan intensif. Siki Muhammad, JTV, Tuban.